Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian fiqhul muqarana kita lanjutkan, masih kaitan dengan hukum-hukum pidana. Wa amma ma anapun utai perkara ya jibu kang wajib popo ma fi jirahil amdi ing dalem natoni sengaja natoni iza waqa'at nalikane terjadi apa jirahul amdi ala syuruti ing atase sesuai syarat-syarat alati zakarna kang wis nyebut sapa ingsun iku fawwa mengkotai ma iku al-qisas u-qisas liqaudihi ta'ala kerana pengendikannya Allah Ta'ala wal-juru u-qisas wadhali kautai mengkunum-kunum ma yajibmu iku fima indram barang amkana mungkin apa al-qisas u-qisas fi indram ma minha sayang jirah wafima la indram barang udhita temani apa ma minhu sangking budika ditemani minhu sanging ma apa mahalul kisos panggonane kisos walam yukhsha lan ora dikhawatirke minhu sanging kisos apa talapun nafsi ilangin nyawa dirahun la yumkinu fi hatta sari fil kisos. Nah, sekarang ada ayahadi dikisirta ikiku tatu-tatu luka-luka la yumkinu kang ora mungkin fi hendeng dirah apa atasawi gawi podo fil kisos. Jadi kisos itu kudu padha ora kena punjul. Ora ana istilah kaya nek pepatah kaya apa pembalasan lebih kejam, ndak ada. Dalam Islam pembalasan ya setimpal. Tidak boleh lebih kejam. Lah nek ora iso persis pripun, yo dia tidak kisos tapi bayar di dia. Wata jibu mongko wajib apa dia tu dia. Wa inna ma soru angin bersih mendadeni sopa ulama liha dan maring ikilah adia lima krono barang ruwiya mesti dibatake apa ma anna rasulullah saat itu rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rafa'ah wis ngangkat sopun di Nabi ngangkat dalam arti al-qawada ing kisos ngangkat kisos itu maksudnya tidak melaksanakan kisos lima krono hadis ruwiya usriwataki obama anna rasulullah ya sa'atumna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rafa'a ngangkat sapa rasul al-qawada ing kisos artinya meniadakan kisos fil makmu mati ing dalem tatu ning sirah sing mengarah otak tatu ning sirah sing mengarah otak embun-embunan ngono kuwi wal mungtilati lan tatu sing gawe mesat balunge wal jaifati sing gawe pecah balung padha mungkinlah karo jaifah hukume padha faro'a mongko berpendapat sapa malikun waman lan wong-wong ulama-ulama kala kang ngendikake sapa man biqaulihi kawan penghentikan Imam Malik inna hadha satu ini ikilah tindakan iku hukmu ma hukmu barang karena ono poma iku fi makna halil jirah
yang dalam arti ini ikilah piro-piro tatu minayati sayangi piro-piro tatu hiya utawi alati kumata alifu gon-gon kerusaan malah iso nimbul ke kematian mata alifu gon-gon sing nimbul ke kematian misla kasri azmir waqabah halis sepadanya mecah balung balung apa jenenge gulu wasul bi lan dodo ewa sodri wal fakhdi lan pupu wal walan barang asbah nyerupani apa maza likaim kono kabeh mau mata alif mau wakadi khtulifa lan temen disulaya ke apa kawlu malik wil mungkilati yang dalem tatu singgawe meresap balunge famaratan maka indun saambalan kola ngendikan sapa malik bil kisos iklan kisos famaratan indun saambalan kola ngendikan sapa malik bidiyati iklan bayar dia wakadi dikalangi wajir mukun-mukun al-mungkirah mu'al amru tapi perkara ini indah malik lima indah tatu ya yungkin ora mungkin fi indah ma apa atasa rinja bipodo fil kisos indah kisos misral iktisos si halis sepadane ngisos minjaha biba'din nadari saking ilange kekuatan melihat au ba'di sam'i utawa sebagian mendengar wayum wayam na'ulah nyegah wayam na'ulah nyegah ngono sapa malik alqis wayum na'ulah aja nang ngono iso nang malik e wayum na'ulah dicegah apa alqisas aidan inda malik ada mel misli ing ora ana sepadan misla ayah koa sepadanya yento nyulek sopo akma wong sing wuto ana wong wuto nyulek wong sing melihat anak dikisah sekenaan sing wuto wong dekne pancen wis wuto ngono lho paham ta aina basire ning mripate wong sing bisa melihat yen ora sepadan tapi yo kebangetan men wong wuto kok iso nyolok. Waktu Arab bulan selawat manusia para ulama min haja sangi ikilah bab bil akwari ing dalam sing yo pada lain no mah kaya uta wong sing kero no ya kau kang apa jenenge nyulek manusia para akwar aina sohi ing beripati wong sing sehat amdan kelawan sengaja. Faqala mengundikan sebuah jumhur in ahabba lamun seneng sebuah sahihu wong sing lorok sing wong sing sehat sing diculek mau ayas taqida ing yenta jaluk isas sebuah sahih minhu sangi akbar falahu mengkoiku wenang kedui sahih al-kawadu utawi nuntut kisas waktala pulan sulayang sebuah ulama idha afa nalika ngapura ngono sapa asahi anil qawadi sanggeng kisos faqala monggo ngendikan sapa kaumun in ahabba lamun seneng ngono sapa sahi balahi monggo iku nang gede sahi adiyatu utai nuntut dia kamilatan hale sempurna alfu dinarin yosewu dinar wa wa utai alfu imo in ahabba mau iku mazhabu malik
Waktu dalam didawa ke laisa orang iku lahu kedua sahih illa nisput dia kecuali opo separuh dia wabilan kala nisput dia kala syafi'i wawata nisput dia ayatun kala meneh iku mangkulun di nukil ammalik wabikawli syafi'i lan kala penghentikannya asyafi'i lola menghentikan sopoh Ibnu Qasim wabil qawlil akhari lan kelahan pendapat yang lain lola ngendikan sopal Mughirah min ashabi sayang sahabat-sahabat Malik wabnu dinar lan ibnu dinar wakola lan ngendikan sopal kufiyun ulama kufah laisa ora'ono iku li sahihi kang wong sing sehat alazi fuqiat kang dicolok apa ainuhu meripati as-sahih illa al-qawadu kecuali apa isas au ma uta sesuatu istolaha yang podo berdame sepuluh mereka berdua ala yang atas ima wakot kira hal itu menurut dikendika ke la yastaqidu ora kenanjal isas menurut sepuluh sahih minal a'wari sayang wong sing utawa kerama wa alaihi lan iku ing atase la istaqid wa alaihi lan iku ing atase as-sahih adiyatu utawi narik dia kamilatan halis sempurna ruwiyah diriwayatake apa hadza iku mau la istaqid an ibn musayyab wa an usmana wa indatu sahibi hadzal qaul utai pedomane pemilik ikilah pendapat iku anna ainal a'wari anna ainal a'wari saat ini meripati wong sing kira tau utai kubiman zilati aina ini yang dalam panggungannya dua mata Faman mongko te sapane wong iku fako alam menyulek sepeman haing ainal akbar pilih hidatin ini dalam salah si jini iku fako anahu mongko kaya satu meneman iku ikutasa Uktusa aja, uktusa dikisah dengan sepoman Minas naini sanging loro Biwahidatin dalam siji Wa ila nahi haja Lan maring sepadanya ikimu Haja kol Zahabat memilih sepoman ulama Ra'a yang berpendapat sepoman Annahu Saat mereka akuan iku iza taraka Nalika ninggal sebuah sahih Al-Qawada ing kisah Annalahu saat meniku kedua aswahi Opo diatan kehamilatan Dia sing sempurna Walazamu lan tetep Opo hamilu hadal kol Pemegang ikilah kol Allah yastaklida Ingin tak orang nuntut Kisah mengenai sopoh hamil hadal kol Beruatan kelaran otomatis Waman untuk siapa yang mengkola lah menghentikan sopoh man bil kola dikelan kisah Wajah ala anda diake mengenai sopoh man adia yang diae Nisfad dia ing separuh ni dia Bahwa mengkota iman Iku ahrazi luweh menjaga li asli ma ing kaedah iman fata ammal mengangen-angena sapa sira hu ing al-mazkur kabeh mau fa innahu krana sadna al-mazkur kubayyinun jelas binafsi kelawan kahanane al-mazkur mau wallahu alam
Ini memang ya. Intinya pun itu kan ada tiga pendapat pada intinya. Yang pertama, boleh dikowat, boleh diminta kowat, minta kisos. Wong sing sehat matane dicelek-celek ngantek buta oleh orang buta, dia bisa minta kisos. Yang kedua, pendapat kedua, dia tidak bisa minta kisos wong nilai matanya lain kok. Sehat mau dadi asal iso ndelok dadi ora iso ndelok. Nek dene ngisos ning ngene nyelek wong sing wis asli buta. Yo ora cocok. Lah iku diae ana sing mengatakan separone. Dia akan nuntut kepada sing nyulek mau sing buta mau separone. Pendapat ketiga, diae sempurna, mung ora intine ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Mau tutup apa ini? Wa amma halil majruh ini. Wa amma halil majruh. Dan anapun opotoh utawi wong sing ditatoni iku mukhayyarun, dipersilahkan milih bainal kisos, ya antara kisos wa akhdid diyati lan ngambil dia ambaisa opotoh raono iku kedua kedua majruh illa kisosu, kecuali opo kisos pakot hal bloko illa ayas tariha, kecuali yang terpodo berdamai sopo al-jarah dan al-majruh ala akhzid diyati ngatasi mengambil dia tapi ima kuiku yang dalam masa mukhayyar mau al-kaulani atawi utawi ana dua pendapat ammalik misal kaula ini halis padanya dua pendapat berkotli dalam masalah pembunuhan wakadhalika laniku kaidun munmuno kaulan mau ahadu kaulai malikin utai salah sini pendapat lorun imam malik fil a'wari ing dalam buang sing utai kok ukang bolong sopa awar nyeblos sopa awar nyulek aina sahi ing matane wong sing sahi anna sahiha saat ini yang sing sehat, sing sahih iku yukhayyaru dipersilahkan milih ngono sapa sahih baina ayab wa'a indir mantane yento nyoblos ngono sapa bolong sapa sahih ainal a'wari ing matane wong sing wuto au ya'khudha bahasa kisos au ya'khudha utan jipuk sapa sahih adiyata ing diae alfa dinar yusawu dinar au khamsa mi'atin utawa 500 dinar al ikhtilafi ing atase perbedaan pendapat fi zalika indra masalah diyah mau nak pul ya 1000 dinar nak separo 500 dinar wa amma mata ana pun ing dalam kapan ustaqadu di tisas apa minal jarhi sanging tatu nal jurhi tatu wa inda malikin mongko iku mungguh Imam Malik annahu utawi sak tengah kelakuan iku la yustaqadu ora dikisos apa bin jurhin sangin tatu illa ba'dad dimalihi kecuali sa'use marine jur wa inda syafi'i lan iku mungguh syafi'i lan mungguh syafi'i alal fawri ingatasi segera ngeten nggih. Ana wong ditatoni. Ada dua pendapat, isose kapan? Nah, asyafi yo langsung bar sidang diputuske hakim yo terus langsung ditindakke kisose. Tapi nek Imam Malik ngose bumle. Soale kan padha wae nggih. Kadang tatu itu kan ana sing menimbulkan sampai kematian. Ono sing ora nak tatu sing menimbulkan kematian kan mesinnya tidak hanya misalkan tanahnya tangannya diketok ngene langsung dibalas diketok tiba sing diketok mau sing pertama mati
kan kisos, kisos seluruh nyawa, bukan hanya ngetok tangan tok. Lah makane nak Imam Malik ditunggu sik ngantek sak marine. Nak mari ya wis tangan dikisos nganggo ta, tangan tok ora ngantek mati. Tapi nak ngantek mati yo kisos mati nyawa. Fa Syafi'i monggo te Imam Syafi'i sing segera mau iku ta masaka berpedoman sapa Syafi'i bidzahiri kelawan dal sing zahir zahire yo. Kisos itu begitu diputuskan hakim ya wis kisos. Wa malikun uta malik iku Imam Malik ora berpendapat sapa Malik ayu tabara yen to diperhitungkan apa ma akibat ya ulu kang bali ilahi maring ma apa amrul jurhi perkara neta tu mau dilihat akibatnya, akibatnya mati kan dikisos, kisos sempurna mati nyawa. Makhofata ayyuf dia krono khawatir yen to nimbulake apa aljur ila itslafin nafsi maring ilange nyawa. Idonge ya pendapat Imam Malik patut diperhitungkan ya. Didelok sik kuwi tatune nimbulke mati apa ora, nek nimbulke mati ya kisose kisos nyawa. Ora trimo anggota tubuh tok. Soale kadang-kadang itu kan apa mengenai jalur darah yang besar misalnya arteri sehingga darah keluar banyak akhirnya mati. Nak diputus ngomong kisah tangan kok sebelum mati bi waktu apa nah saya ini lansulaya sopal ulama Sul muktasi minal jurhi indir mong sing dikisah sangka tatu yamu tukang mati sapa al muktasu minhu wong sing dikisah sangking mong mong wong sing nimbul ke hukum kisah sih yamu tukang mati apa al muktasu minhu wong sing nimbul ke hukum kisah min zalikal jurhi saking mengkumlah tatu iki sekarang terusane mau berarti faqala mongko ngendikan sapa malikun wa syafi'i wa abu yusufa wa muhammadun laisa la syai'a ora ana sesuatu iku wajib alal muqtasi ngatasi wong sing dikisos lho iki sing rada muskil iki tadi Imam Malik seperti itu kon nunggu saben tatune mari sik karena khawatir gak menimbulkan kematian lho iku kok malah beliau ikut rombongan sing ora dapat hukuman apa-apa kecuali hanya hukuman kisos di tatunya itu saja. Waru yang diriwayatake an aliyin wa umar apa mislu zalika sepadan mukun ala syai al muqtar wa biwan kawan niku wa ala syai barang ngendikan sapa Ahmad wa Abu Sar wa Dawud wa qala Abu Hanifa wa Sauri wa Ibn Abi Laila wa jama'atun iza mata narikare mati sapa al muqtasu minal jur wajib mengko wajib ala aqidatul muqtasi ngatasi akhirai wong sing dikisos apa adia tu dia yo keluargane gak urunan bareng-bareng bayari dia iki menurut Abu Hanifah karena menimbulkan kematian meskipun awalnya tidak jelas kini beri kematian pora misalnya ada orang dipotong tangannya misalnya wakwa yang ngedikan sebuah buhum hiya utawi dia iku fi malihi untuk bondone al muqtas ono sing ngatakan lu diambilkan dari hartanya didol-dol ke saomai kendaraannya apa dia punya untuk menutup diahnya
Tapi kalau Abu Hanifah sahuri Ibnu Abi Laila rombongan ulama lainnya diurunke karo keluarga. Waqala ngendikan sapa Utsman Al-Batti alladzi alaji yaskutukan gugur anhu saking al-muqtas minabdiyati saing dia opo qadru jirahati saukurane tatu alati ya jiraha uktusa di kisah sungguhnya sopo sopo al-muqtas minha saing jiraha wawaw tali alaji yaskutu iku qawl ibn Mas'ud. Jadi ada pendapat ya otomatis nak wis dekne kudu kon bayar dia sempurna karena mati ya sing diae anggota tubuh ora perlu. Fa umdatul fariqil awal monggo te pedomane kelompok sing pertama iku ijma'uhum kesepakatane fuqaha ala an-nasariqa satemene pencuri iza mata nalikane mati sapa asariq min qat'i yadihi saking dipotong tangane asariq annahu iya satemene keaguan iku la syai'a ora ana suwiji-wiji iku wajib ala ladzi ing atase al-ghojo alazi koto akan motong sopa alazi yadahu ing tangane sarik. Jadi mamane ono al-gojo yang ditugasi untuk motong tangane pencuri. Dipotong sak segini dah. Potong segini. Lah tibae karena wonge mungkin ya kurang darah saat durunge terjadi pendarahan. Kalau sekarang ini sudah di beberapa negara yang menerapkan hukum potong tangan, itu wis ana kaya alate ngono kan, butuh kel ngono ya, terus langsung klok ngono, dadi kaya tempolong ngono kuwi, jurune wis ana obate sapa, terus iku matet ngene. Lah kuwi dicopot ketika sudah kering. Jadi tidak akan sampai pendarahan sing membahayakan. Tapi bisa jadi meskipun sudah pakai cara itu, tapi orangnya memang saat dulunya harus kurang darah, mati ya nih soalnya. Nah, sing ngetok tangannya al-gojo mau orang dituntut kisos. Wa umdatu Abi Hanifah. Utawi pedomane Abu Hanifah. Iku anahu satunwe wong iku kotala wis mateni sapa wong khotoan kelawan khotok ya fa wajibat mengko wajib bihi ing dalem khotoan mau apa dia tu dia Bismillahirrahmanirrahim. Terus sekarang wala yuqadulan ora dikisos inda malik fil hurri apa ing dalam seorang merdeka asyadidi oh ya Allah mutun hurri wala yuqadulan ora dikisos inda malikin munggu imam malik apa fil harri ing dalam musim panas asyadidi kan banget aja isos anggota tubuh di saat panas yang banget karena nanti kadang-kadang apa nimbul ke pendarahan misalnya wala fil bardi syadid lan ora ing mosok dingin sing banget wa yu akhiru la ditunda apa bali kamu ras isos wa khafata ayyamuta karena khawatir yen mati sopo al-muqadu minhu wang sing dikisas
Waqat kira teman diucapke kisah anggota tubuh mau. Innal makana saat menepanggonan iku syartun dadi syarat. Fi jawazil qisasi dalam kenane kisah. Wa wadi al makan iku ghairul harami di luar tanah suci. Wa hadza mangga utawi menurut kel tapi jumhur mengatakan kisah di tanah suci boleh. Wa hadza mangga utawi al-mankur wa hadza iku hukmul amdi hukume sengaja bil bismillahirrahmanirrahim bil jinayati indram tindak-tindak pidana bismillahirrahmanirrahim ala nafsi yang ada senyawa wa bil jinayati indram tindak-tindak pidana ala a'dha'il badani yang ada anggota badan. Layam bagi lan seyogyo opan nasira yang tembadeni sepul kita melangsungkan ila hukmil khotoi maring hukume tindakan tidak sengaja sama sekali bidhalika indra mulah jinayat tidak pidana tapi tidak ada unsur kesengajaan wanap tadi alam miwiti sepul kita bi hukmil khotoi lan hukume tidak sengaja bin nafsi yang dalam pembunuhan. Pembunuhan tidak sengaja gimana? Kita budiat bin nufus. Wal aslu utai asale fi hadzal bab. Iku qauli pengendikane Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina. Fatahriru raqabatin mu'minati wadiyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu wa man utasabana wangku kota lalamun mata ini sepeman mu'minan wang mu'min khotoan krono tidak sengaja sama sekali fatahriru raqabah mongko bayar dia merdeka ake budak mukminah wadiyatun lan bayar dia musallamatun kang diserahke ila ahlihi maring keluargane mukminan sing dipateni mau illa ayyasaddaqu kecuali yen to padha sedekah sapa ahlihi karena dibebaskan orangnya itu dari bayar dia. Wadiyatu utai pira-pira dia dendo-dendo tadi iku takhtarifu sulaya apa berbeda apa diat fi syariat indam syariat bihasa bikhtilafi dima lawan memperhitungan perbedaannya pira-pira darah wabihasa bikhtilafi lazina lan lawan memperhitungan perbedaannya orang-orang taza mukang wajib bumea lazina padia. Wa ayyalan lawan menah takhtarifu berbeda ngono apa dia bihasa bil amdi lawan memperhitungan kesengajaan ila rabbia nalikane ridho biya kan adiyah sapa al fariqani dua kelompok wa imma man lahul qawadu ala ma taqaddama min al ikhlaf lan ana kale bong-bong lahu iku kedue man al qawadu utawi hak qisas nuntut kisos alama sesuai barang takut jangan harus disi apa ma minal ikhtilaf yang perbedaan wa nazaru utai memperhatikan fidyah huwa ya nazar iku fi mujibiha intim perkara sing majibake dia akni ngerasake sapa ingsun fi ayyi qatlin ing dalam endine pembunuhan tajib wajib apa adiyah summa fi nawaiha nuni dalam macam media wafil qadiyalan dalam ukurannya dia wafil waktilan dalam waktu Allah ditajibu yang wajib apa dia wihin dalam Allah di wa'alaman yang atasnya sopo tajibu wajib apa adia fa'amma fi ayyi qatlin moko anapun yang dalam endine pembunuhan tajibu wajib apa adia fa'innahum moko saat menyebukoha iku itafaku sepakat sapa mereka ala anna ing atas sesaat media ikut tajibu
wajib apa adiyah fi qatlil khata'i ing dalam pembunuhan sing tidak sengaja. Wa fil amdilan ing dalam sengaja alladhi yakunu kang ono apa al-amad pembunuhan sengaja tapi min ghairi mukallafin yang melakukan belum mukallaf atau tidak mukallaf. Misal majnuni halis padane wong edan wa sabiyan bocah cilik. Wa fil amdi lan ing dalam sengaja ala ditakunu kang ana apa hurmatul maqtuli kehormatan orang yang terbunuh fiha fihi ing dalam al-qatl iku naqisatan kurang kehormatane an hurmatil qatili saking kehormatane wong sing bunuh misral hurri wal abdi halis padane seorang merdeka membunuh budak. Wa min bismillahirrahmanirrahim wa min qatil khata'i lan iku diantara jenise pembunuhan tidak sengaja ma'utai barang itafaku sepakat sapa fuqaha al annahu ing atase saat ini ma iku khata'un tidak sengaja wa min ulani iku setengah sanging ma'utai barang ikhtalafu atau al-qatl nge ikhtalafu kang sulaya sapa fuqaha fi indam ma wa qata qadama lan temenus dhisik apa sadrun sebagian min zalika sanging mukonolah jenis-jenis qatlul khata' wa sayati lan bakal teko ba'da zalika sawise mungkin mau sadrun min zalika apa ikhtilafu sulayane fuqaha fi tadminir raqibi ing dalam denda penumpang bahasa ikliran sing sopire sing apa sing pengendaline wal qaidi tegese wong sing mengendalikan. Wa amma qadruha ana pun te ukurane dia wa nauha lan macam dia iku fa innahu monggo saatne ulama iku ittafaqu sepakat sapa ulama ala anna diyatal hurril muslimi ing atase diae membunuh seorang merdeka yang muslim iku ala ahli ibili wajib ing atase pemilik unta mi'atun iku satus minal ibili sanging ontane walhamdulillahi rabbil alamin.